gitu. Ya Allah. Mandek, mandek. Mandek, foto-foto. Terima tamu ya. Tapi dia kowe kek. Wah. Ini ning lapangan. Enteni kene mobile. Dendi ireng-irenge rung liwat-liwat to yo. Sekolah anak yang piye ki, Mas? Oleh anak iki mani. Kok iso? Hei. Dendi ireng-irenge. Hei, enteni. Wah, lah sik dadak mandek ning kono kae. Wireng-ireng. Lah sik foto pelotro kae. Oh iya. Grup. Nih lek, kene yang kote mending grup e dhewe. Heeh. Ya sik. Aku sama sik video. Wo enak iki, ra kesel iki. Iki njaluk impus. Goyang-goyang lho. Iya lah, malah demen kayak iki. Es. Kok kene. Iya kok kene to. Kita mau.